Ugi hanyerengi kadang pramuladi pramusaji atur sugata samaripun katur panjenengan sadaya Bapak Ibu para tamu. Sumangga pun rahapi kanthi raos ngerti samaripun katur saking Amugadi. Sumangga. Halo. Awan ning omah wis ora kasan keluyuran hanggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng mikir anggonku miteni ora krasa esuk awan nganti bengi eman yen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang micok ning epan kekencangan tak indik saka kaduwen sawi ngoceh dheweke ngalih bencokan tak suwun kucing godhong kuning agawe pikirku komeng sleret ireng tak sawang tambah manise tiba bunga yen kelakon nyanding slirane. Nggih, Dek Laras. Nggih, jenengan wonten pundi? Ugi katur saking ibu-ibu sinten? Ibu sinten? Oh, ibu-ibu ngersakaken kuburan meh amblek. Napa niku? Lah kijing miring. Nggih, mangke Nggih, nggih pun ditenggo rantos, nggih ibu-ibu. Nggih, khususon Ampun wabil khusus. Wangsul riyin. Nggih, ibu-ibu ingkang katemben masak. Heeh. Oh, nggih. Nah, terus aku mau dingenene, Mas, Mas ora ning dapur to ngono. Aku nak sangi tok, Bu. Wo leh Lah masak. mirip tukang Leh masak isa-isa. nganggo kompor, kompor sing nganggo bluetooth ngono misalnya. Kompor Ini kok modern. Bluetooth. Ndak apa-apa monggo diaturke. Pun ratus nggih. Siap. Ora bakal atiku ke Siap, ada. Wangian yen si podang kandutut ati kanan ora mandek atiku saya tak sanani sun pikat pulute bendo. Podang kuning Luar biasa sampun sembah nuwun menika. Menika katur para punden para sepuh ya.